Diajarin deleng wonge. Kaya si Mas Galang, Mas Eko, aji neng diri saka lati, kena dia ki dalang kondang, tur bagus pinter, perlu diajeni. Ya, Mbok. Terus agemane aji neng rogo saka busana, agemane apik rajin. Ndak siki aji neng diri saka lati padahal mari apa sih yang diajeni? Kok rupane bae kaya pocongan sing lagi musim iki. Selalu aku beri temen-temen. Nah, ben Mbok. Lah siki ngomong ajine rogo saka busana, lah liyane pada nganggo sorjan deka kelek ketaun. Apa? Tapi ya, Bor, wong lanang karo itu tetep pengaji wong wedok. Jelas dong. Ya, Bok, wong itu ndak apa-apa blek. Punya pirang-pirang, turane kuat, wong wadon. Bisane Kuat ge. Ge, nggawa gunung loro kembar. Ora dirawangi. karo wong lanang. Lah wong lanang rika bawor nggawa bluluk loro dirawangi manuk. Sing jenenge wong wedon melek sekampung lanang. Iya lagi ge. Gunung loro apa dirawangi jenengan? Ora kok tekan ndi digawa. Ora tuh digretaken mak. Aku Ya anak gunung kembar. Titik-tok. oke dulu anu tutup gendasanmu. Kowe ngomong apa? Rosak wong wadon. Iya rasa wong wadon. Gunung loro. Kembar. Kuat. Wong lanang juga rosak. Lah rosak keprimen wong gawa ke? Kok rosak wong lanang. Rosak keprimen wong gawa kelapa loro dirawangi manuk. Kowe ora sadar bahwa wong lanang itu paling rosak. Bisane. Urugan gunung loro ge rosak. Sering urukan gitu. Lah iya, daripada gawa kok urugan loro ge rosak. Ori kok benjaluke guru gitu terus. Wong ora tau lho, Bor. Apa? Ora tuku gen. Lah jara tuh nang bengi nang panggung ya. Tidak mau. Nang apa sih? Apa arep teku ruginya? Rugi cinta dia keracunan. Kedaluarsa. Umpamanya karo ciblek manake apa malah? Doyun. Doyun sih mending punya bacet. Rosa kaya gue. Tapi kan tetap rosa wong wadon. Contone istimewane wong wedok Istimewane apa? wong wadon iki duwe pirang-pirang. 22 Desember hari apa? Bapak. Hari Ibu. Hari apa? Ayo. Hari Ibu kayak gue. 21 April hari apa? Nah, apa? Hari Bo. Ya, ya. Nah, Cilacap. Kayak jenengannya apa kayak? Pertamina. Mina berarti kan jenengannya wong wadon. Pertamina. Orang anak Pertamino. Anaknya Pertamina. Apa orang suki wong wadon gue Pertamina? Tapi aja sombong. Apa? Wedon orang kena sombong Mas Togo. Arpa ada Pertamina. Kue kan pusat minyak tanah. Kudu dibor. Apa wong wadon duwe bor. Ora duwe. Sing duwe Leh. aja sombong. Aja sombong. Ora diborat nganggo apa. Aku kulingan ulang kawakan. Dene tok minyak bumi ora apa. Iki BBM larang. Tapi kan boten siki wong lanang duwe bor. Orang Jangan lanang kamu wong wadon ceritanya boleh udah piye? penonton nang ndi? Aku mau ngebor apa? Aku nang wong wadon. Bor-bore ya buru-buru. Sombong lo. Hai, Sindene kok hai, anjir. berarti sindene ngerawangi. Ngomong wong lanang gore tayengen. Iya. Gampang. Apa? Di mana-mana anak toko material. Terus Tuku amplas di amplas dulu beli. sing amplas apa sing amplas? Wong anu wis induk.
Iya, apa ora sugih wong wadon nek sing arep maring Jakarta mliwati kota Bumi Ayu. Nah, apa wong lanang ayu? Pada bae. Apa? Wong lanang juga duwe kota. Kota apa? Kota pemanukan. Kowe itu napa duwe manuk? Ora duwe. Tinggal wong lanang yo ora. Iya. Oh iya itu wong lanang bae. Tapi kan wong lanang duwe manuk, ora ana wong wadon manuke ngedeter. Aja bingung kok. Arep bingung. Berarti bener kurungane ora main. Kurungannya bodol. Kurungannya bodol golek kurungan sing main. Lah terus ngapa? Ya mencari-cari kurungan itu. Cari apa? Malah kayak baru dulu ya. Sirah kok ya gandul. Ya, bisa kayak cilok. Cilok bakar. Mulane ajarannya kalau wong wadon ki pinter meteng. Apa wong lanang bisa meteng? Wong wadon pinter ya. Sumbar bisa meteng wong lanangnya meteng kak metune kang ibu sumbar tanpa wong lanang wong wedon apa arep meteng apa digaruk dari tembok Masa dikon-dikon. Tapi sapi kae lho. kenapa Orang kaya nganggo sapi lanang sih bisa meteng lho. Sini, ana maning ayam bertelur. Ya. Yo, ya. Mau dimaning Tetep berarti meteng. tetep menang betina lho. Betina, apa? Betina. Betina. Wanita kan betina. Iya, Kamu kan betina ya? aku kan betina. iya kowe betina juga mulane kayak beton loh itu kan hewan bukan manusia Ya tapi kan tidak harus sama kamu. Enggak pakai suntik ya. Aku sendiri juga bisa bertelur. kowe bisa telur Kalau itu kalau pagi-pagi kan Aku esu kan bertelur. tapi telurnya benyek. Nggak pasti. Pasti. Nggak pasti. Kalau tinggal lihat makannya apa. Oh gitu ya. Itu bikin apa kok? Ya bisa. apa Apa? Kalau pagi katanya bertelur. bertelur Cinta bertelur. Kamu bisa bertelur? Kamu bisa. saya Lagi malah nggak bertelur nih jadi nih sama pabrik kan gitu. jarang Dari melaku kayaknya kepenyak dewan. tapi Bikin suara zaman, WC wis akeh, kamar mandi kira-kira. Wah, sana kita ambil. orang zaman Apa maning dalam isu ibu raja tuh luar biasa. Niki dalamnya urut-urutan loh mas. Bener. Saking beri niki kakak beradik, niki malah dalam sing ya transit ibu sinden dereng digoni. Temenan kok wis. Nggih. Yang wis nunut, Kan yang nunut pemburi mau kulo nyuruh. bengi malah Oh, iya. niko mbak ning ngendikan. Primen kan. Anu wis lanang kene bayar kena Mbak Jibril kok kulo malah konang kene. kowe apa Iya. oh maksudnya orang kan hebat kok aja lunga ini Iya. bagian Bali ya nang baik Iya. pancen mau yang dikakai Konang kene kan nek kulkas anyar. Heeh. Jadi gue ganjil itu. Kebetulan anak. darani boneka gitu Kalau dihibur ya, Blek. Nggih, siap. Juga niki wonten mriki niku dipun rawuhi para tamu agung kakung putri ngaturaken sugeng rawuh. Nggih. Para gembungar saking komunitas kula kemawon ngaturaken sugeng rawuh. Pak Beno Kucir matur suwun jobipun. Pak Edit kakange matur suwun. Ugi dalang muda Ki Waris Setiwaji penoleh. Selamat malam matur suwun pangestunipun. Nggih. Sampun paring pangestu. Ki wonten malih niki. apa Mas Fahri Pratama dalang sing kejaba niki rawuh. Niki Bapak Triyono Irawo. Pak Triyono rawuh. Nggih, sing biyen nanggap jenengan ugi. Matur nuwun luar biasa. Desa napa iki jenenge Desa Sidanegara napa nggih? Nggih, matur suwun. Nggih, tulisane. Ugi wonten loro-loro, Brek. pribon Jangan lupa hari Senin pagi malam Selasa Kliwon tanggal 6 Juli 2006 lokasi lapangan komplek Bala Desa Pandansari. Woro-woro mau ada wayangan Bapak Kades Ridi dari Desa Pandansari Kejobo Kabupaten Purbalingga. Jangan lupa tanggal 6 Juli 6 Juli. Senin lagi Selasa Kliwon. juga akan Matokok itu menghimbau kepada masyarakat kejahatan
kejahatan itu sekarang bukan di HP, terus langsung terus hipnotis, nggih. Oh, ada hipnotis? Oh, kan hipnotis juga seniki merajalela. Niki tolong hati-hati, penipuan lewat HP juga hati-hati. Terus ada hipnotis, terus contohnya diteplak, terus dijaluki apa-apa, kena itu hati-hati. Soalnya terjadi bojone kula Mas Toto. Oh, alah. Bisa. Bojone Dari pengendi kulo? Wingi kang nang pasar. Iya terus. Nang pasar Kebumen. Orang beda-beda mau belanja bangsane kayak lu ana brambang ana lompong bumbon kan gawa motor. Motornya diparkiraken ngarep toko. Bojoku terus metu. Iya, dia bener ngomong ya anak Pak Polisi. Oh, gitu. Iya. Oh, Lapor, Pak. Lapor, Pak. Sebelah. Lapor, siap. Pangapunten Pak Polisi, mangke perkawis menika kula aturaken panjenengan monggo dipun proses, sing tidak di penjara mawon. Yang malah nyawa pengen copet teh apa? Lagi terjadi itu dilalah bojoku metu. Anak wong lanang siji. Cinta ngomoni wong lanang iki gawa sumrintan. Bojoku ditakoni, "Bu, pun rampung belanjane pun tanpa diminta." Bojoku langsung sampai di 3.000. Cuk. Itu kan termasuk hipnotis tanpa diminta terus awet duit Mas Toto. Ya nu pelawak ini goblok. Aduh, banget bocah itu. Temenan tuh bojoku wadul, aku ditipu nang apa? Nang apa? Itu penipuan. Apa? Tukang parkir. Jasa parkir. Kepriwe sih blek bojomu blek kok. Waduh, Wong e ora ngomong tukang parkir ora. Tukang lagi bu napa pun rampung pun langsung cung. apa iya? Ditapuk kepriwe kepriwe. Tukang parkir. Udah kayak kiri sih. Kirik kok. Kayak tukang parkir. Arep ora dijaluk wong kena motore bocah. Jasa. Nanya ke apa? Rome ke wis. Jasa tempat kalau jasa nutupi jok. Wong e ora ngomong jasa, wong e ora ngomong parkir. Ku ngomong pun rampung iki tuh. Ngeyel Tapi banget. itu tukang parkir. Wong ora ngomong tukang parkir. Tapi kan kuwi bener jasa parkir. Orang ngomong jasa, orang ngomong parkir, orang ngomong sampur pun langsung cukup. Apa iya? Lah hanya pagi bingung Mas Toga. Ngapa blek? Kan ponakannya kan Irawan. Irawan. Senengnya. Iya. Lah kok nang perapatan kono ana tulisan rawan kecelakaan aku langsung. Wah, dia ponakan. Iya. Aki lumah. Goleti. Nang kono tulisannya rawan kecelakaan bela ponakan itu. Iya padha bae. Oh, belum. Maksudnya rawan kecelakaan di daerah situ itu banyak terjadi kecelakaan. Boten enten tulisannya banyak terjadi. Tulisannya rawan kecelakaan. Rawan kecelakaan itu nang kono itu tembung celek, hati-hati nang kono sering terjadi kecelakaan. Orang nana tembung cewek orang mau ayo kue terjadi orang pokoknya rawan kecelakaan gue berarti orang aneh nyong. Gak celek. Orang burung jengkel dibales ayo gue. Ya pada tukang parkir. Monggo pakai tuntutan lagu mas. Nggih niki enten pamundutan Godril Banyumasan. Iki sing pancen sing diantu-antu sing diteni penyanyi mriki. Nggih. Drill Banyumasan. Putri. Salamipun kantur Saiful Hajat. Nggih. Kantur Bapak Kade Sugi, Bapak Suparjan Ketua Panitia, ugi para rawuh, para penonton, Bapak Babinsa, Babin Kantimas. Salamipun mugi-mugi ing pagelaran dalem menika tansah dipun paringi kelancaran. Amin. Selamat sing nanggap, Amin. selamat sing ditanggap. Nggih. Sak penontonnya sak tampune panjang yuswane mula rezekine selamat kok dunya lan akhirat. Bakul nggih sami lari sedaya. Amin. Sing periksani kandha bakul mesti akeh. Sing
Moga-moga batine murah kapi kok keluar ya. Iya, monggo. Dipun gudelaken Banyumasan Sinden sekawan katuran jumeneng. Ya, monggo. Slendro menyuruh, ayo Mas. Oleh Bapak Sutrisno. Thank
belah ketakek. Pokoknya gerak-gerak